Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langan budi santosaning tias ring kamardikan nugroho miwase wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugia tansah sumangga ing jiwa kula Waraden sagung dumadi nirbaya nirkara sawiji.
amit sewu pasang liman tabe mugi tinebehno ing iloduni menyang tulasare bebendu miwah sarusihku mugi cinaketno ing suka basuki miwah teguh rahayu katur panjenenganipun para sepuh pini sepuh ingkang hambung mestuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang sampun pono ing pamawas miwah ledha ing pitutur konjo atur panjenenganipun Bapa Kepala Dusun Jambu Kilen panjenenganipun Bapa Turmudi ingkang pantes nampi ing pakurmatan agung ugi wonten ngersanipun para sepuh pini sepuh ing tlatah Ngasem Sari ingkang sinuba ing pakurmatan boten katalumpen panjenenganipun para kadang panitia saha para kadang anem ingkang sampun acancut bergut ing Taliwondo ing rindalika siang roa ingkang dipun hormati dening Allah Subhanahu wa taala keparenga kula ingkang hambuka wiwaraning suka wiwaraning kandha ing rindalika saking langen Budi Santoso ingkang mijil saking dusun Kalwino Desa Banyukuning Kecamatan Bandungan langen Budi Santoso ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapa Ngatiman dalasan keluarga amarboto awet paringkang para kadang panitia ing kala siang sondal menika ingkang sampun kersa hanimbali dhateng kula sakadang mugya anggenipun paring panglipur kala siang ngantos ing dalem menika dadosna rena-renaning penggalih panjenenganipun sadaya saderengipun sumangga kita sami memuji mring Gusti ingkang Maha Suci kanthi merti dusun-dusun Ngasem Sari mugya tansah ayem tentrem tata titi kerto raharjo manggih rahayu kalih rubeda nir ing sambikala boten katalumpen konjuk selawat salam dumateng mustikaning jagat sekaring bawana naninjih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun ingkang saketita tenggo-tenggo syafaatipun mugya kersa nyafati dhateng panjenengan sedaya dalasan kula awit wekdal menika ngantos ing benjang jaman patimbalan kanthi atur sesanti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad para pamirsa budaya ingkang sutresna kula sakadang ugi derek dedonga mugya para kadang warga Wandawa ing tlatah dusun Ngasem Sari mriki sabibaripun ngawontenaken pagelaran ingkang arupi saking langen Budi Santoso ing samangke tansah pikantuk rahayuning Gusti ingkang Maha Kawasa ugi dusun Ngasem Sari saha sak kiwa tanganipun tansah atot runtut gumregut sami sayek saiko kapti semanten saking kula sakadang mugi-mugi anggenipun angelampahi kegujegan wonten